Mboten dianggep sempurna salate kanggone wong dadi tangga masjid nek kapan lek salat kok ora tau teng masjid. Enten napa mboten? Enten napa mboten? Karo masjid ku ya lete mentelung omah patang omah ning jan ra tau kok muni ngincik ning masjid niku. Mandang gelem munggah ya men pendak jemuah. Ngoten nek delingke karo tanggane ya semaur. Piye to Kang, kowe cedak masjid ra tau munggah men pendak jemuah trok. Lek jawab, lumayan aku pendak jemuah timbang kae pendak bodo muni ngono. Niki cara nitik hadise Kanjeng Nabi, salate wong niku Gusti Allah ora dianggep sempurna. Mula siji termasuk wong sare disiksa dening Allah yaiku wong kapan krungu adzan dikumandangke ning dekne ora gelem mangkat salat kanthi jamaah. Wis mula monggo bareng-bareng ajar ya Mbah. Salat 5 wektu diusahaake didisiplinake kanthi berjamaah sebab niku barokahe kageng sanget. Barokahe gedhe tenan. Ing antawisipun siji bisa marake dadi lantaran jembar lan berkah rezekine. Allahumma sing nomor 2 besok nalikanipun mati mlebu ning alam kubur insyaallah kuburane arek diparingi padang. Sing nomor 3 besok nalika dihisab dening Allah kanthi hisab yasira hisab ingkang sekedhap. Allahumma besok nalikanipun nang dina kiamat nampa buku catatan ngamal niku arek diparingi nampa nganggo tangan tengen. Terus malih wa yamurru 'ala siratikal barqil khatif wong niku nek ajeg nindakake salat jamaah besok nalikanipun ngambah siratal mustaqim piyambakipun arek diparingi banter kados bantering kilat. Wes tekan swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sing nomor 6 nek cara kula, wong niku nek kapan ahli jamaah ning masjid utawa ning langgar niku bisa dadi tambah tresnane karo tangga teparo sanak sedulur. Bu, umpama jenengan ahli jamaah, dilalah 3 dina ora ketok mergo gek gerah. Kiten-kiten do takok-takoke napa mboten? Mesti takokke kok. Kayak Mbak Yusuminah kene ndi? Wis 3 dina kok ora ketok ning masjid, nembe gerah. Lah sing ngrasake apa? Mencret muni ngono. Lah akhire ana sing ngomong, "Jo mbok do ditiliki bareng-bareng, mesakake wong biasane cok uyak-uyuk dadi jeneng masjid." Lah akhire ana sing ngomong, "Nek mentilik-tilik tok mudoge irung ya ora tekan to yu." Lah terus piye? Ya urunan. Akhirnya urunan makanya wong jamaah masjid ana wong 100 urunan 2000. Dadi mlumpuk 200.000. Wis akhirnya mandang duit wis mlumpuk ana sing ngomong, "Nek cara aku ngene wae yu, ben Mbak Ayu pilih gerah gelis mari, mergo gerah mencret, kono dit 200.000 iki talah siji poloro go ning pasar Bandungan tukoke salak kabeh." Karepe ngono ya arek apik nek kok nek mangan sama bebelen ra iso ngisi kok ngawur wae. Paham napa mboten? Niku ngoten niku mergo barokahe nek kula sampean gelem jamaah. Jadi tambah tresnane karo tangga teparo, tambah tresnane karo sanak sedulur. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lan insyaallah besok nang akhirat masjid sing bendina kula sampeyan sapa gawe jamaah ini ki arek dadi kendaraan ingkang dumugekaken kula panjenengan wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Wis niku siji kesalahane mergo nalika uripe ning alam donya krungu adzan dikumandangke ning ora tau gelem mangkat salat jamaah. Sing nomor kalih kula niku jawab karo para sahabat ngeten. Kesalahanipun tiyang menika dhateng Allah sing nomor kalih la yukhrijuz zakata mimmalihi. Kiyambake mboten nate purun ngedalke zakate.
Padahal bondone niku jan akeh tenan kok. Wong kasarane tembo niku nek turu ya kasure kasur duit, bantal ya bantalan, kemul kemulan, ngilere ya metu. Niku cara kasarane. Ning bondo sing semanten kathahipun menika babar pisan ora ana sing ditasarufke kanggo kemaslahatan agama. Ing mongko Allah ning Al-Qur'an dawuh ngeten. Wa ma anfaqtum min khairin fa huwa yukhlifuh wa huwa khairur raziqin. Jadi apa sing kula sampean infake kanggo kepentingan agama niki karo Gusti Allah bakal diganti kabeh. Amin Allahumma. Tur Gusti Allah perintah kula sampean kon zakat kon sedekah niku ora kabeh bondo niki mboten, Pak. Mula ning Quran dingendikake lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Seliramu kabeh ora bisa merkoleh ing kebagusan sehingga gelem dermake seperangan bondone. Niki mula nek cara ulama ahli nahwu mine bimakna tab'id, bimakna sebagian. Jadi napa niku mimma tuhibun niku setengah sangking. Lah umpama tak contohke ngeten. Jenengan mau duit-duit 20.000, jan mendhe duit kuwi tok. Niku nek cara ge ngamal kabeh nek kula ora cocok kok, Mbah. Sebab napa atine kula sampean urung iso kaya atine para wali. Nggih napa mboten? Andilalah madang 20.000 cemplungke kabeh, keri-keri putune nembung njaluk duit arek tuku cilot. Kira-kira sampean mesti glendengan ora? Kaya lek nembungke rapel mau to nang wajib 30 tak cemplungke kabeh, ilang ganjarane sampean lek sedekah. Paham napa mboten? Mula sedekah niku ana ukurane. Jadi ketika kula panjenengan menika ikhlas, ngetokke semen ikhlas, monggo insyaallah niku beto keberkahan kagem kula panjenengan sedaya. Lan uang niku nek kapan uripe ning alam donya, sregep sedekah sak derajat sak pangkat. Niku hakikate kula panjenengan padha karo ngraji ndase iblis. Mbah, jadi uang niku nek seneng sedekah niku hakikate padha karo ngraji ndase iblis. Saya akeh sedekahe berarti lek ngetok ndase iblis saya tenanan. Tapi nek kula sampean sedekah kok men 500 perak niki tak pikir-pikir padha men karo meli cathok ndase niku. Paham napa mboten? Lah mula monggo niki kula nampi amanat saking kanca-kanca panitia, Mbah. Jenengan kondo tata-tata kondo nguculi kendite. Niki badhe pun suwune infak mangke kangge kemaslahatan, muga-muga manfaat barokah kabeh. Nek umpama jenengan kok mboten ngasta arta nyileh jejere ya oleh engko bali tekan omah lironi. Nek arek nyileh jejere kok ora tekan dene ali-ali ya gelem panitia. Kanca-kanca grup rebanan monggo kalau dituntun mau sholawat sareng-sareng nggih. Monggo kula serahaken dhateng kanca-kanca grup sholawat sing biasane mawon. Monggo kanca-kanca panitia ingkang dipun siapaken. Ya Habibi, Ya Habibi, kaifa ashqaq a'udham. Ya Habibi, Ya Habibi, kaifa ashqaq a'udham. Wa قد
كل نور بالسلام خير الأنام خير الأنام يا حبيبي يا حبيبي كيف ألقى الله يا حبيبي كيف ألقى وفؤادي وفؤادي قد بلغني ظلامي وفؤادي وفؤادي قد بلغني ظلامي وإخواني الله أكبر بكياني ومماتي الله أكبر الله أكبر بحياتي ومماتي الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر إيماني واعتقادي الله أكبر بحياتي ومماتي الله أكبر بإيماني واعتقادي الله أكبر بحياتي ومماتي الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر. Pun muga-muga dados ngamal kula panjenengan sedaya ingkang dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Pun sing nomor 3. Jawabipun ula meniki dateng para sahabat. Kesalahanipun tiyang menika dateng Allah sing nomor 3 la yasma'u qaulal ulama. Dek nene mboten purun midhangetke dawuh-dawuhe para alim ulama. Artosipun napa kiyambake mboten purun ngaji. Mboten purun napa? Ngaji. Mula alhamdulillah kula panjenengan sedaya karo Gusti Allah dikersake ya ora ketung toya tuwa saya tuwa seneng do ngaji. Nggih napa mboten? Niki setunggalipun pitedahipun Allah Subhanahu wa taala. Sebab napa sing jenengane ngelmu niku kan enten pernikalih, Mbah. Siji ana ngelmu kasbi, sing nomor kalih wonten ngelmu simai. Ngelmu kasbi niku ngelmu sing biasane digoleki dening lare-lare santri pondok. Kados derek Pak Kiai Mukhlis ngaos kitab, ngesai, ngapalke ora apal didek, konstoran bet. Niku ngoten niku tugase lare-lare santri. Lah nek kaya jenengan wis sepuh-sepuh ngeten iki kok kon ngaji nyekeli kitab ora weruh tulisan. Oh tulisane alit-alit niku, Mbah. Lah mula gandeng kula panjenengan sedaya niku
Nek arek ngaji cara ngajine cah pondok wis ora mampu mripate atau ora mampu pikirane, kula sampean ana alternatif. Napa ngelmu sing nomor loro ya kuwi nganggo ngelmu simai. Ngelmu simai niku napa? Ngelmu kupingan. Ngelmu napa? Kupingan tegese lek ngaji napa nganggo kuping. Mula nek cara ngendikanipun piyai sepuh niku nate kula mireng dawuh ngeten. Paling penak-penake wong ngaji niku ngajine wong tuwa. Mbah. Paling penak-penake ngaji niku ngajine wong. Sebab napa? Modale mok loro, siji bokong, loro mata. Engko angger bokonge mapan ya mripate melu. Nggih napa mboten? Mula nganti kula nang pengajian sering tak kandhake ngeten. Paling penak dadi wong tuwa nek ngaji modal bokong karo mata. Ning pengajian mantuk-mantuk ketoke mudeng jebule. Ana apa ora ngono nggih, Mbak? Lah niku tugasnya kula panjenengan. Jadi nganggo ngelmu simai. Perkara masalah mudeng lan orane niku kabeh nyumanggake kersane Gusti. Wajibe kula sampeyan niku ngaji, Mbah. Mbah. Wajibe perkara masalah mudeng kelingan orane niku urusan belakang. Sebab karaktere wong niku kan macem-macem. Ana wong niku begitu ngaji diterangi rupiah niku kelingan terus. Kelingan napa wadahe niku ijeh sempurna urung borot. Wonten malih wong niku modele nek ngaji ketoke mlebu kabeh, nek jebul-jebul mblobos. Ha wong tinggal turu. Enten apa mboten? Lah mula sing wajib kula sampeyan niku mangkat ngajine perkara masalah mudeng lan urane urusane Gusti Allah. Tak critani, Mbah. Mbah, kula nate mireng setunggalipun criyos. Zaman rumiyin menika nate wonten tiyang jaler ngaos ning ngersane Imam Abu Hanifah niku suwene zaman 80 tahun nek ngaji niku. Dadi ngaji ning ngarsane Mbah Abu Hanifah niku zaman 80 tahun. Ning ngaji sakjerone 80 tahun niku jan ora ana sing cemantel nang ati pikiran. Ayo kasarane tembunge petekah wae ora hafal kok. Tapi semangate ngaji niku memang luar biasa. Lah akhiripun mandang kiyambake wis umur saya tuwa wis bola-bali lora-loro. Akhire kongkonan anak ditimbali nang dalem, Pak. Rene tak omongi dos pundi. Kono aku njaluk tulung kowe sowan guruku Imam Abu Hanifah. Lah enten kersa napa, Pak? Siji aku disuwunke ngapura. Nek akhir-akhir iki aku ora iso ngadep derek ngaji secara langsung mergo kondisi kesehatannya aku saya menurun. Sing ping pindho kono kowe matur karo guruku Imam Abu Hanifah, tulung aku diasuwuna agem-agemane Imam Abu Hanifah. Sing nomor 3 aku njaluk tulung kowe matur karo guruku nek Mbah Abu Hanifah tetep ngakoni dadi santrine, aku dadi santrine beliau. Tenan anak niku akhire sowan nunggon Imam Abu Hanifah matur. Wis ngeten. Akhire Mbah Imam Abu Hanifah nggih memaklumi ya wis rapopo ya nang ya. Pancen bapakmu ki lek ngaji aku ya wis suwe, tur ya wis tuwa. Awak saya ora sehat barang ki ya wajar ora apa-apa. Lan aku nang ati bapakmu tetep tak aku dadi santriku dunya akhirat. Sing ping 3 pesene bapakmu supaya kon njalukke agem-ageman iki apa ya nang ya sing arep tak wehke. Wong nek arep tak wehi jubah aku ya menduwe siji. Mengko nek tak wehke bapakmu yo aku lek jemuahan barang kepriye. Arep tak wehi sarung ya sarungku ya men siji.
Mengko nek tawe ke bapakmu aku darah wudoh. Wong pancen tiyang biyen kan mboten kados sakniki nggih Bu nggih. Ana wong sakniki niku seragame sak lemari dhewe kok. Klambi niku mboten kados tiyang zaman riyin. Akhiripun Imam Abu Hanifah ngendikanipun ya wis ngene nang, kae aku isih duwe lulang wedhus sing pranti tak kanggo slemek nek aku ngaji. Kono nek arep go bali nek arep wehke bapakmu. Oh nggih, Mbah, matur suwun. Akhire tenan lulang wedhus iku dibeto wangsul. Lah mandang tekan ngersane bapake didangu piye nang oleh pura. Nggih sedaya ngendikanipun bapak sampun kula aturaken Mbah Ki Abu Hanifah. Namung bapak kalian Mbah Kiai menika namung dipun paringi lulang wedhus sing pranti damel slemek nek ngaos. Ya wis ora apa alhamdulillah. Wis mandang bapakne niku wis saya suwe, kesehatan saya menurun, ora let suwe mboten antawis dangu lanjeng pejah. Lah sadurunge mati niku paring wasiat ngeten. Nang iki tak delok-delok aku kok ora suwe meneh arek nusul mbahmu. Mula sadurunge aku mati, aku tak wasiat lan weling karo kowe, mengko nek kowe mendem aku tulung lulang wedhus sing lek maringi guruku Imam Abu Hanifah iki dijejerke nanggon sing gawe mendem aku. Oh nggih, tenan bapakne mati diupakara dipendem. Lulang sing lek maringi Imam Abu Hanifah niku dijejerke nanggon sing damel nyarekke niku. Wis mandang wis dikubur, wong-wong sing do ngubur kan terus do bali. Nek mriki do bali apa tunggone? Wangsul nggih. Wangsul. Akhirnya wong niku tekanan malaikat mungkar nakir. Roh malaikat mungkar nakir takoni. Man robuka, sapa pangeranmu? Piyambake jawab, kula santrine Imam Abu Hanifah. Wa man nabiyuka, sapa nabimu? Kula santrine Imam Abu Hanifah. Wa madinuka, apa agamamu? Jawab kula santrine Imam Abu Hanifah. Wah ngertakoni malaikat jawabe mbok ngoten mawon. Akhiripun malaikat mboten wani mutusi, Pak. Mundur matur karo Gusti Allah, Gusti kepareng badhe matur ngapa? Lah nika kawula panjenengan setunggal ingkang lebih pejah, niku kula tangleti man robuka, wa man nabiyuka, wa ma kiblatuka, wa ma dinuka, niku jawabe namung sami kula santrine Imam Abu Hanifah. Niki terus pripun niki Gusti, kula mboten wantun mutusi. Allah maringaken kebijaksanaan. Malaikat perlu tak kei ngerti kowe ya. Pancen kawulaku sing mbok entes takoni kae, iki pancen tak takdir dadi wong bodho. Ning senajan bodho dek nenek istiqomah lek ngaji. Ngaji nanggone Imam Abu Hanifah istiqomah ora tau pedhot kejaba akhir-akhir dek nenek lara. Lah mula mergo krana barokahe dek nenek istiqomah ya wis kono lebokke swarga diterke mesakake malaikat. Allahumma la mula kula husnudzon uger kula sampeyan jedo gelem ngaji insyaallah kula sampeyan tetep arek diparingi kesainan dening Allah taala. Amin Allahumma. Wis aja do leren ya Mbah. Pokoke pendak selapanan atau minggon Pak Kiai Mukhlis ngaji mriki teko nderek. Insyaallah dadi dalan keselamatan jenengan dunya ngantos binjang wonten ing akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Niki pentinge kula sampean do ngaji nderek ulama niku. Nabi paring dawuh ittabi'ul ulama fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah. Padha manuta sira kabeh ing ulama, sak temene ulama niku dadi lampune obore donya lan akhirat. Mula waget panjenengan bayangaken dikira-kirake kok donya niki ora ana ulama, donya niki kedadian arek kaya ngopo. Leres napa mboten? Lah mula monggo bareng-bareng kula lan panjenengan sedaya do nyuwun karo Gusti Allah. Muga-muga guru-guru kula panjenengan do diparingono panjang yuswa. Bab sakniki niku Magelang golek kiai sepuh angel, Mbah. Wis akeh sing dose
nembe kemawon kula sampean kelangan gurune awake dhewe. Panjenenganipun Mbah Ki Solihun niku nek kapan do ngaji kaya-kaya arek ora sedo. Nek do ngaji nika kaya-kaya arek ora namung panjenenganipun sampun setunggal wulan kapengker lebih menika katimbalan ning ngersane Gusti Allah. Lah mula kula nyuwun tambahing pengajian kula mboten bosen-bosen matur. Sak samunipun Mbah Kiai menika seda tilaran-tilaran ingkang dipun kedah kita terasaken menika jebul-jebul ora sithik, Mbah. Mula kula nyuwun pendonga panjenengan sedaya muga-muga kula dalah sedaya keluarga paringana kekiyatan. Sebab napa Mbah Kiai Solihun seda niku ora ninggal pabrik niki mboten. Ora ninggal ATM ki ya ora. Tapi sing ditinggalke beliau siji pondok pesantren. Ping pindho jamaah Thariqah Sadaliyah. Ping telune pengajian tiap-tiap dinten Selasa. Niku sing tukang ngincer Pak Suhadak niku. Jadi Pak Suhadak ini tukang kincer Selasa teng Masjid Geger niku, Pak. Kula sanjang kali Pak Ada sampean nek nyuting sing rata. Aja dipilih sing nom-nom tok aku yo ngene ya. Engko ngikir balik payah sampean mripate ya. Niki tilaran-tilaranipun pengajian Selasan, pengajian Kemis Pon, jamaah Thariqah, mangkakno mayoritas sing do rawuh ngaji niku tak delok-delok wonge tuwek-tuwek kabeh. Angger ngaji mangkakno cekelane lenga kampak, mut-mutane perpedah pros. Kok angger ngaji slonjor lendetan saka ngoten niku sikile karo kemuliaan nduk wae karo turu. La ilaha illallah. Mula kula sanjang kali anak kula, ponakan kula putrane Mbah Ki Solihun wis yo teko tergalane bapake teko diteruske bareng-bareng, wis teko diopeni wong tuwa-tuwa ki ora apa-apa. Engko teko nengkang tekan mangsane lak yo mati karepe dhewe aku yo ngono. Lah niki mila kita nyuwun tambahing pendonga muga-muga paringana lestari ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nggih pancen mautul alim mautul alam. Sedane wong alim niku minangka dadi pertanda sedane ngalam. Nggih kula teng pengajian pun bola-bali tak kandhake. Bilih bapak kula niku nggadahi putra kan jumlahe 11, Mbah. Mamanya nek wong biyen niku anake akeh-akeh. Ora kaya wong saiki ngirit-ngirit. Ya, nek wong biyen niku anake katra-katra bapak niku putrane 11. Nah, saking 11 anak niku sing karo Gusti Allah termasuk diparingi keistimewaan niku ya kamas kula Ki Solihun niku. Dadi kejaba beliau niku ngajine ya teges. Nonggon bidang nopo kemawon kiambake niku sagetan. Dandan-dandan pondok semanten agenge niku tanpa ngundang arsitek niku Pak Ada. Di arsitek dhewe ukurane semene-semene, bahkan kekuatannya angin ki nek ditiup angin semene niku beliau ngertos, Mbah. Niku termasuk kelebihanipun beliau. Nggih niku kula bola-bali matur nang pengajian, kamas kula niku lek ndlodok niku nek ngendikan pancen pel cilik. Niku ngendikanipun biyung kula. Wong riyen nate tak aturke pas kol niku. Riyen niku kan nate. Kamas kula niku kalian bapak kalian biyung niku badhe dipun ajak sowan simbah teng Bandungan. Bab mbahne buyut mbah simbah kula, mbokne bapak niku asline saking Bandungan. Griyane wingking masjid niku. Lah nek tunggal-tunggale sedereke mbokne napa mbokne bapak kula niku nggih termasuk kados almarhum Pak Le Haji Abdul Aziz, terus Pak Haji Ja'far, ngan Bu Haji Gendruk barang niku nek kali bapak niku sepupu. Dadi nek anak sepadan dadi kula niku TIY Bandungan, Pak. Dadi kula niku asal-asale mbahne kula niku saking Bandungan. Lah, dilalah waktu niku biyung kula niku kan ora duwe jarit sing ngendrong. Sing damel gendrong.
Akhiripun terus nyileh jarite weke tanggane. Wis, akhirnya mandang jarit iku pun oleh lek nyileh gawe gendong kamas kula niku. Mangkano biyung kula niku lek pados jarit lek nyileh niku lek kisah wis umpet-umpetan niku, Mbah. Ben kamas kula mboten ngertos. Dilalah mandang mangsane bali tekan ngomah mangsane mangkat kamas kula dijak kalian bapak simbok niku mboten purun. Malah nangis jengek-jengek. Wis ayo lek mangkat ku ndak sulak awan mung ben ketemu mbahmu ning kono. Mboten purun. Akhirnya kalian biyung kula niku ditangklet. Napa kok ora gelem? Aku wegah nek digendong nggo jarit kuwi. Wong kuwi jarite lek nyileh nggen Mbak Yuno, mambu tempe muni ngono kae jajal. La ilaha illallah. Niku riyen glodoke niku pancen pel alit niku nek ngendikan wis masyaallah wis. Bismillah kita nyuwun tambahin pendonga muga-muga beliau estu-estu dipun papan pangginaken wonten papan pangginan ingkang langkung sekeca lan langkung mulya. Amin Allahumma. Lan mbok bilih saklebetipun kamas kula sugeng kathah kalepatan kalian panjenengan estu kula nyuwunaken agunging pangapunten. Nggih. Muga-muga kula sampeyan diparingana dadi wong sing slamet donya akhirate. Diparingana umur panjang sing barokah, rezeki sing halal barokah. Sak mangsa-mangsa ditimbali ning ngersane Allah, muga-muga kita diparingana husnul khotimah. Amin Allahumma. Pak Ki Mukhlis pun kudur. Dereng nggih. Monggo mangke donga kersanipun dipun asta dening Mbah Ki Mukhlis nggih. Pun bubar yen. Niki saengkallah kita cekapaken semanten kathah kalepatan kekirangan nyun pangapunten kanthi kita akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.